titah sirahmu. Jorge. Ayo, atu godo. Ayo. Podra kowe. Waduh. Kurawa bubar maut mungsu Anoman. Ayo aku ya golek mungsu sing imbang. Kowe buta Jajal Raka ya? Ya aku Ditya Jajal Raka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsu karo aku ana sirah buta tak nggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal marang kowe. Wah, rata medeni. Aduh. Wut. Tiar kowe. Wah, edan buta kowe ampun lintah. Wut. Ojo Indra. Waduh.
rupo modar le wah What? Wah! Wah! Mati lah. Woi! Wah! Ya, padha kowe. Wah! Jalur arupe. Oh ya, mutar kowe. Mati mutar. Waduh. Yan. Kepiye to iki? Pripun niki nggih? Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki nggih? Paman.
Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesawasidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesawasidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Oh nggih prayogi sanget mriku nggih mang lepaske senjata Kunta. Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesawasidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh nggir. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mang dawuh mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Desana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng edan-edaning Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing Guru Loka Surya Pantara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya kaya mangkono sigra Amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap dados sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titahing Bathara kagiat kadoro kasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine Toto kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana kono margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titahing Bathara kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara sapa kowe kula pun angkara kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka mangku cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pakarti kula kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mangku cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula ladalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning neng boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten niki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku catur warna. Klono ninggih dosang Penemban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dhateng kula. Kadangku catur warna. Ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula aja nganti padha ngrendheting sedyaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan Penemban. Wilah dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener. Mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kowe kabeh padha njaluka sampurna. Lan tak lilani supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih, matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit Penemban nyuwun pamit ingkang padha surti ati-ati.
saya dalu ras apyara sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggan putyan liro sang twijo warong brengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah bajang ireng angin sireping sangwang araka gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangwang pratangga patingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya duwe tata sing kamantian dewasane nang nawau kawusa wancina wis ngancik gara-gara sukra mangkara tumpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesaras Patimintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sab-sabta hasta astana dasa Goro-goro apa to pertandane goro-goro goro-goro ing jagating pakliran saiki amung ngurmati miji lira parapat punakawan Kilurah Sumargaring Petruk Smauna Kilurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning ora romba alon arire
sore padang bulan ayo padha dolanan rene-rene bebarengan rampe-rampe dalan bojengan kae-kae remulane yen disawah kok awe-awe wayang-wayang kerehake aja kabeh nunggu sore-sore asale saka iku tandane apa asale saka atine rada gelo aja ngono mas aja jono kadung janji aku gara-gara Kang Gareng gara-gara truk gara-gara iki sowan ana dusun Karangasem Ponjong Gunung Kidul kene mau sore jan rame banget ya tekan saiki kisah rame isih gayeng sekarang ya apa jenengane mau apa jenenge limbukan gasik iki gara-gara ya gasik kuduan neng bubar tetep jam 3:30 jeblok gundulku iki bare iki ora masalah aku ki wong ora masalah kok anggere iki kono bahan anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glindik wis suwe banget kuwi engko karo kutut manggung wah suwe banget gathik glindik tambah kutut manggung gara-gara le bubar jam 3 ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye gong iya iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan mulane tur iki masalahe ya masalahe piye masalahe lakone dawa mburi umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono. Mbure iki sapa? Kacu. Kacu balu tenan. Ha iya mulane iki karo ngomatke jam, Gong. Aja bablasan engko nek bablasan ndak. Ndak bablas soalé umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah. Ora masalah. Ha apa? Heeh, sing masalah ki kowe. Ha iya. Sing masalah aku. Kamu kaki naskah aku ra soling ringgas ta. Lah iya, tur isih mejang barang to mengko Gong. Heeh. Engko arep melu ngrungokke wejangan men dadi pinter aku. Iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae. Wis bedhek-bedhekan wis lawas banget Gong, mbok ora usah Gong. Lah iki anyar lho aku ndek anyarne lho iki. Tak jamin ora lucu wis tak percaya. Ha apa iki? Ayo mumpung iki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi. Apa kene, Kang? Bedhek-bedhekmu apa? Kene iki cah pinter, Ci. Kene iki mbiyen ki sekolah ki ya tutuke padake. Iya ya, percaya aku nek karo kowe iki. Saiki tak bedheki bab kewan. Kewan meneh iki. Wingi bar kewan lho. Ora masalah sing ana kewan ya. Apa? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin.
Apa? Ayo kowe apa malah tekon genti? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah iki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik iki paling ger ngopo to? Ninggali rereget paling. Dadak nyapone. Kudu liyane. Iwak ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso aku tetepan. Terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Be gayeng banget ra? Ora. Ora apa-apa ngene iki wae sing penting kok apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalé nek ora omong-omongan ki ya. Ndak ngelangut. Tor iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kon omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang ki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan. Ning isih ana kutut manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora kutut manggung sik, Gong? Kok sik. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong teleponi tempe ki arem-arem. Nek dudu aku lho sing ngomongan kuwi mau dudu aku. Kowe suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya, Tru ya. Ora. Dolope medune dolope. Sopo? Kae sing jara sandok kuwi. Jara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ha ya kuwi karang ya. Wong aku nang omahku le apa jeneng omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye le omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semir ke lho sik. Apa disemir separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Kat mau ki dienggo terus lho, Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Uteke kesemir ya kira-kira ya. Embuh Gong tekono-ono kono. Aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesi nok wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu e mbiyen. Nemu endi, Gong? Pom bensin. Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oh kae lek omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Mulane ora tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Rodam. Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki. Mesti bintangnya tamu.
Mbak Lintang. Nggih. Wah, isih kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo Ngono juga. lho. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan ya. Biasane iki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Lah, kan Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Heeh, Wah, jantenan. semangat pokok lek. Nggih. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, tenan semangat kok gini. nggih. Nggih, pancen aku to. Aku sesuk ki isih sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Mas Sesuk ki. Gading berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe menggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten niki lho, iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen Diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, nggih. Niki, nggih. Terima kasih Mas Gading. Ame matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Domonge aku ki Piye to jane? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awur karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan kok. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to kutut manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Mbak? Sakniki, Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. jajan iki? Ampun gumujeng. Kudu guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon ku wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Manggung nyoba manas Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih, Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi pembawa berkah loh. Nggih, Mas berkah terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas Mas ini Mas? Apa? Ini loh, Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi to, Pak? Heeh. Biasa nek Yamin iki pas aktif-aktive iki. Yamin iki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Lah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo iki pokoke kon manggung kabeh iki kan Mbak-mbak sendane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ah saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ah nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngono. Wah aku ngerti kok. Ora. Oh, Ora ngerti berarti ket aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ku. Ayo. Gung. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki kok bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gutut kok jangkrik. Adoyan ra doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik ya guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Sih cilik. Oh, isih cilik. Heeh. Urung metu nganune.
Ya wis. Ulu. Wis. Wis metu tipis. Tipis, ulune wis tipis. Heeh. Wis oke apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ki tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Pul Pak Wasito ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane ki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Mister Bean. Punta Dewa iku. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sih. Sing iki kakean mbaku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri mbaku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing ger-geran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya monggo. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu ki? Apa? Dikapakke kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Tenan to. Bulan wae ki truk sesuk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongko ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Trampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan kok ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rong tok tukoke kan. Oh, lah nggih pun nek pun. Wojo. Ojo. Walat lho kok, Mbak, tenan. Ampun Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe.
Terus kualat ya terus loro untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambah untu kok tubles. Ora langsung loro aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Kuwi jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa wis? Oh wis wae. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbak Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karo usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jame kowe. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.